Iki bocah. Pak, pak nih. Ning kene. Weh lah dalah. Kene bingung gue. Iki kok mak turu ning kene. Montangi, montangi. Rene. Iki kok Nolowati ning ndi? Kusik, kusik. Iki iki. Loh, KDRT, KDRT. Iki sapa lho, Gus Brono? Kowe kudu tanggung jawab perkara iki. Tanggung jawab. Piye, Pak? Loh, kusik. Nek perkara nanggung kok nek jawab tak jawab nek nanggung kok. Kusik iki perkarane. Ayo, Bu, kowe sing maju, Bu. Sing maju, Bu. Ngene, tak genake. Aku Kang, aku dadi sanak dan bojo. Ngapa? Aja mbok joroke to, Pak, Pak. Sing joroke iki sapa? Sing joroke kok maju-maju kosek iki lho. Iki tenanan iki goleki anakku kok tenanan ya tenanan ning saiki wong tuwa-tuwa tuwek-tuwek njur ngajar cah cilik mesake to. Iki sing bocah iki pas bocah bocah. Aku ki adimu sing ragil lho, adimu sing ragil lho. Iya aku. Kok tega-tega men molo aku kuwi. Saiki tak genahke. Nah, genane kowe mau ngarep jare wis duwe bojone ngrumdi anak ya toh. Nah saiki kok kowe wani glandang anake Kang Gareng calon mantuku anakku wis sik wae glandang sing kepiye ta iki wis nyaku wae piye Pak aku weruh dhewe kowe tak pasrahi tak kon nata kamar nggon cedhak manten heeh lah bareng weruh anakku kok malah anakku kok gowo sampean salah sampean salah paham salah paham. Aku kan dek iki gak nang ngene Gareng lho. Kok iso aku dikongkon? Mbok sumpi iki bojoku ki loro. Aku ki loro nang omah yo Pak. Aku ki loro. Aku gak nang ngene Kang Gareng. Aku ngerti dhewe. Mbok ditonton iki bojoku nanti. Bojoku nanti kuru garan. Kumat nek. Kumat nek. Bagong ki yo mong iki yo bojomu. Kene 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 kene. Hah. Wis saiki milio. Nek kowe ora ngaku milio. Nah. Dibacok. Apa diarit? Nah, wis pilih. Apa digebuki? Apa dibabat? Wis. Apa dikekrek? Kok njur sak geleme dhewe iki lho. Purnaming dia. Dibacok. Bacok. Pripun? Babat. Kekrek. Aku kuwi malah ada gojek kan. Aku ki ora ngerti tenan ya Kang Gareng. Aku ku nang omah, aku ku ora ning nggone sampeyan. Ket ndek iki sore wisan. Apa ora maling ki ngaku. Pirang gore kowe do urunan iki. Ora ning omah sakit. Pirang bola aku ditambake ora kok malah tambake apa. Wong lara kok dipolo ki lho. Lara apa lara? Sakit. Lara Kang. Nek wong sakit kok dipolo. Wis sini aku ki nunggoni perang-perang dino. Lah bojone ya mbelani. Bojone ya mbelani. Kaya ngono kuwi ora ngerti trekae bojomu. Coba kurus kering kaya kene iki lara pirang perang dino ora doyan mangan Kang. Tak dublak tajen wae ora doyan. Sampeyan kok yo sebrono. Hop. Ora rampung-rampung nek kowe mung muni-muni wae. Hop. Hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop. Nek hop kabeh terus sing ngomong sapa? Sing arep genake jaluk tulung sampean percaya karo aku. Yen ora percaya karo bojoku percaya karo aku. Bojoku ki lara pirang-pirang dina, ora doyan mangan, ora iso turu, ora adus, ora ngopo-ngopo. Aku ora dikapak-kapakke lho Kang pirang-pirang dina. Oh, ngerti. Lah kowe ora omong aku. Lho, eh? Nek ora mbok kapak-kapakke. Lah nek terus ngomong sampean terus ngopo? Lah ya terus lah. Sik to, kowe arep ngapak-ngapakke bojone? Bagong. Lah aku tegese iki laporan aku lah terus kok tak kei sarono ngono lho. Ngene, ngene kok. Iki kudu di perkarane kudu dirampungi, Reng. Iki piye to iki jane iki lakon opo? Iki terdakwa kowe. Kok iso terdakwa iki lho? Anakku Nolowati. Mbok playoke seksine aku karo bojoku. Aku ki sing do rewang. Aku ki ora ngerti ya ora kira. Mbuh perkara kowe ngerti apa ora pokoke ngaku apa ora nek ora ngaku tak bacok. Saiki Nolowati tok deleke nyang ndi? Aku ora ngerti. Wis nah. Kudu diajak. Aku ora ngerti tenan kok. Mulai, mulai. Monggo, Rene. Kok ganas men to, Truk? Ganas iki. Rene,
perkarane kudu dirampungke. Pak ojo ngono karo. Walah Bapak, Bapak. Tujuane sampeyan niku ramo, Pak. Nek sampean mboten ndang tekan mriki aduh, Pak. Niki-niki anak-anak sampean tuwa-tuwa tuwas brabas. Karyampas niki miloro bojo kula lagi loro e Pak, pripun niki? Banter men loro. Bojoku saiki lungo monggo loro. Nek ora napa wong sampean kudu tanggung jawab. Bojomu kuwi salah. Nyolong. Cuk. Menang kaya cah cilik. Cuk. Romo ya ngono. Iki romo konyen pengadilan. Ngene. Bapak tengah, tengah, tengah. Ma, mriki ma. Rene, Rene, sampean ma. Sampean wong tuwa, ora maneh wong tuwa wis jimpe mbok eret-eret. Lah nek wong tuwa kudu maneh karo cah nom. Ora maneh iki cah nom manut rusak. Bapak minangka sing sepuh, kudu iso nengahi perkara iki, kudu iso ngudari perkara iki. Nek ora sepuh dudu bapak. Nah, bener. Bagong iki siji-siji. Radul siji-siji ben ora rame. Bagong iki anake sapa? Anake bapak sing tutur-tutur biyen sapa? Ya bapak. Lah kok saiki bocahe kaya ngono? Lho kaya ngono piye aku ki urung mudeng. Lah perkarane kuwi cetane piye? Saiki aku tak lapor. Larah-larah. No. Bagong sing wis dipituturi bapak bab kabecikan lan sak piturute. Pak, anak. Kuwi wis wani tumindak kurang ajar. Kurang ajar sing kepiye? Kala garek. Nolowati anakku. Menengosik, menengosik. Bojone garing itu masa kan mau kok gembredek ae. Nolowati anakku. Arep tak mantu entuk anake Petro. Lugune ngono. Arep digawe mantu. Bener, kabeh wis mawis. Kabeh wis. Bagong tak pasrahi dekor lan sak piturute. Lah kok Bagong ki malah nyolong anakku Nolowati. Digawa lunga utuh. Digolong karo Bagong. Ayo ya, tiru-tiru sapa coba? Ora nek sing ditiru ngono to. Oh, ora ngandani to, Pak? Ora. Upama Bagong niku sakit Rama, kula niku sakit. Bareng tekan kene. Bagong jarene lara jare purnamen dia. Sumpih, mbok sumpih kula. Bagong nyolong Nolowati, ngono kene Bagong lara. Lara. Alesane lara. Alesan to. Perkara iki rada ruwet kudu dipetati. Oh sik kowe. Mumet apa? Ulem bacut sumebar lho, Pak. Nolowati kudu ketemu marane. Iya. Sik aja nangis ae to. Mantuku menengo dhisik. Bapak iki lagi mumet. Aku bacut kejoke utangan tak nggo ndek gawe iki ku nek nggo mbaleke. Kisro iki. Ye, yeah, tanggung jawabe wong tuwa. Iki ono kedadian kang ora sak mestine. Lho. Lah terus pripun, Mang? Lungguhe kudune ora nyang kono kuwi. Lho nanti, iki ra nek lungguhe kok mau ra ono kok. Karepku ki ah, aku kok malah dadi lu diro inggil to carane ngene. Aja lu diro inggil. Wes kong, plekung batal, batal kok. Kok batal niku. Aku dadak goleke ijo no. Kosek-kosek perkara ya mirang-mirang ke anake dhewe. Alon-alon dipitati sing taliti. Nggih. Nah ngene Lengkung Kusuma, bakal calon jodohmu kuwi digondol Durat Maka wangune. Bagong kok Durat Maka? Bagong kok. Bagong. Bagong ki anake sapa? Anakku. Nah. Lah iya ya. Lah tegese bapak ki bapake Durat Maka. Hus, kok malah ngono. Nah karepku ki maling. Nah, moko kuwi maling. Oh, maling. Wah, kuwi sapa wae wani nyolo wentah njupuk darpeke liyan jenenge Durat Maka. Bener. Nah, maling. Raning Nolowati kuwi kacidra pawongan. Sapa kuwi sing maling apa kok? Maling apa pawongan? Wong karo maling ki ra ya blegere menungso ta. Iya. Nah, kuwi garapanmu Lengkung Kusuma, ngono. Nun inggih, Eyang. Kula badhe ngupadi kawontenanipun. Sing ati-ati ya. Ya kowe. Sing inggih ngestoaken kawon. Den ati-ati tak awat-awati. Sing ati-ati. Baleke anakku sing kaya Kanjeng Ibu. Anakku bagus kok. Wes. Ayo kabeh nungko piye babaring lakon iki. Ya Pak kaderek. Awat-awati kok kadoan. Ayo
sesawangen. Sarwa endah to? Iya ya Kakang. Iki lagi sesawangan neng taman. Uro mengko teko omahku. Iya ya Kakang Mas ya. Aku kepengen merono lho Kakang. Kowe kepengen merono? Ayo wong di bojo calon bojo ayu yo kepengin nang dhewe tak turuti. Nek kene. Nah, kana to? Nonton kae. Ana wit gedhe kae to? Iya Kang Mas. Nang kono kewan apa wae ana. Iya to Kang Mas. Iya. Lah. Iya Kang Mas. Iya iya. Kene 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 kene. Kasek. Iya kene kene tak. Iya iya. Iya diajeng, Cahayu, ini ngapa? Kok ya dituntun kepenak-kepenak kok ya sirah atau jeblas kini yang ngubit kaya ngera? Kosek. Ya lara toh. Kosek. Kosek-kosek kepiye. Eh rada banget darana. Loh kok rada darana wiki calon. Rada nyingkri. Wiki calon bojoku. Kok calon nyingkri. Calon bojoku ngerti loh. Mawes kok melaku-melaku tuh kok nusta tumpahnya sembirang. Aku garwan calon garwane Kakang Mas Plengklong. Wong mati ya. Mati ya wis gelem kok saiki kok yo aja angel to. Aja angel. Kok rada dadah iki calon bojoku. Iki lho taman sakmene iki sok mben iki nggo ngenggare-ngare penggalih aku karo kowe. Ngono. Kok malah orang ini kok. Sapa kowe? Sapa kowe kudu takon ki aku. Lho, kowe iki member aku lho kowe. Kok iso membok lele membok iki kowe kuwi? Kowe kuwi? Ora iso. Wong aku ki sing Bagong jenengmu sapa? Bagong. Jenengku Bagong. Kosek. Iki kok paman Bagong ana lho iki kepiye kok? Mosok pangling karo aku to, Nduk? Aku ki Pak Lekmu lho. Iki calon bojoku lho mosok kepiye? Calon bojo Pak Lekku sing bener sing ndi iki? Aku iki Pak Lekmu Bagong. Lek Bagong ki aku. Ora lancang kowe? Ora lancang lancang kepiye? Membo-membo rupaku mangsane sing Bagong ki aku. Nah, nek nyotoke Bagong, bapakmu jenenge sapa? Ya bapakku ya bapakku kok ngopo? Lho, ora ngerti to? Kok iso ora ngerti? Batuke Bagong palsu. Sing ngomong sapa? Bagong ki anake Semar. Lah kok nek aku ngomong anake Semar kuwi ngomong apa? Oh. Engko ora usah yang ngomong. Takoni. Bagong ki omahe ngendi? Ayo. Ha iya omahku ya kono wong omahku dhewe tak ngopo? Kowe ora ngerti to? Bagong ki omahe Bakra. Kok Bakramat. Pacepotan. Lah yo kacepotan iki nggon aku. Kowe teru-teru to mengan to. Kowe melu-melu wetone apa Bagong? Ayo. Lah kok teko-teko weton bareng kaya polisi kowe. Nek pancen kowe ngerti wetonmu berarti kowe Bagong tenan. Sing Bagong tenan kuwi aku. Iki lho Bagong tenan. Iki Bagong tenan. Aku iku lho anak Pak Semar. Aku yo anak Semar. Kowe macem-macem lho kowe. Kowe iki yo apa malah-malane. Oh. Kowe nantang perkara kowe ya. Ora mung kowe le nantang perkara malah kowe kuwi sing nantang perkara ora kok aku. Kowe membo-membo rupaku lho. Sing membo ki kowe kuwi. Iku mangsane iki men kowe kok iso jotos ki. Oh. Aja ngawur. Ya. Iso mumung melu. Melu. Pinaikane ya. Santai lah. Aduh sale wedi. Membo awake wa. Arep ngopo kowe? Nyoto kowe pengen ma. Rumah sale wong sing asik aku kok. Wis maju wa sun ontape. Nyawa niro bocah gemblong wani nyawuri kowe ang nyoto siro kumalungko pancen aku ki Bagong sing asli wani nantang eng prang mungso lawan Bagong ya lancang kowe ngomong Bagong sing asli Bagong sing asli ki aku sira manungso kang murang to
Ketok nek iki Bagong palsu, sing palsu iki kowe. Aku ora lolo lho. Ora apane. Wong pringas-pringis ngono. Ampet. Pun kabar satening wujud Asmana Mandra Kumara. Tolong. Atuh. Iki malinge. Oh, perang kok. Iki lho, Kang, malinge iki lho. Perang nyokot kuping arem piye? Kowe anak ratu jebul muram toto kowe. Oh jebule cah iki. Eh, acuh. Kok cah iki piye? Iki lho Kang Gareng. Daramu ki sing malah dadi Bagong lek iki lho. Sing nyolong Nolowati ki ya cah iki. Nyolong acuh. Sing nyolong acuh. Tes sing tenanan ngono lho. Sing nyolong sapa? Aku ra. Sing nyolong Nolowati ki lho. Iki lho. Aku ora nyolong yo. Malinge iki lho malinge. Kok ora nyolong? Kuwi padha tresnane yo rek. Padha tresnane piye? Padha tresnane. Mau manut tak jam manut kok. Tak gowo ning kidul. Saiki Nolowati ning ndi? Nolowati ning ndi? Sing dadi korban lah aku to ngene iki. Korban piye? Aku ora ngerti apa-apa malah mbok polo. Iya to, gegel-gegel. Iki to. Lah, lah nek aku ora mayu mati to mboke, mboke iki yo ih. Sik to bojone aja tipo. Wes, ngene. Aku ki anyel lho, Yu. Ndara Lesmana. Yen ora iso mbalekke anakku, kelakon tak pateni. Ayo. Nah, wes. Oke. Wes petuk musuhe. Aduh. Eh, sarep piye nek ngono kuwi? Pak, iki lho ketemu calon mantune Pak Dewi kuwi. Lah malah Lengkung Kusuma sing iso nemokke. Lah iya, ayo anake Petro kok. Anakmu to, Kang? Anak. Wah, sida dadi. Kuwi malinge aja nganti ucul. Eh. Cekat dicekat. Karene. Ayo tengah. Ayo, go ngene Pak Wajib. Ayo, go ngene Pak Wajib. Malah kepadane kirek. Lah gone berwajib iki jenenge Pak Wajib. Wis kelakon mantu iki Pak Wajib malah rung teko kene kok. Lho Pak Wajib malah rung teko kene. Pak Wajib. Wah, bapak iki malah keturon. Oh. Napa to ngomong malah ngono. Ah, golek mie ayam ngono pinggir malah. Ngomong iki gedhe kahanan lagi kok ngene kok malah jajan mie ayam iki lho. Sing koyo ngene malah jajan mie ayam. Aku tak mulih ya, Reng. Kosek iki, Pak. Nggih. Ayo Kang, cerita Kang. Mo, ngene lho Mo. Piye? Ceritane aku mulak dipolo karo Kang Petro karo Kang Gareng. Yo. Aku ayu tengah-tengah-tengahan dalan ketemu Bagong rupane padha aku Mo. Lah, dekne ngaku Bagong asli. Lah aku wani no Mo, anake Semar kok. Nah, bener. Semar kok duwani. Tak gelut kandangi. Tak gelut. Lah kono ganteng yo rada sekti tak cokot kupinge Mo. Lah bareng tak cokot kuping jebul malah Ndara Lesmana iki. Eh sing membo warna Bagong sing nyolong Nolowati iki mu iki. Cah kuwi mo. Wis diremuk wae, diremuk. Eh, kosek. Iki wis remuk kan diremuk iki piye to? Ben tambah memet. Wani nyolong anakku kok ora tanggung jawab. Lah kok nyolong kok ya Nolowati mbok ya nyolong mboke wae.
Lah entah kok piye. Sik to, sik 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 iki bojoku pindah ngendi to? Nanti lali to. Kang garing iki. Wah, senengane garing iki bojoku. Jajar-jajari aku. Pak kula le njaluk pengadilan. Iya. Bojoku lho pun dipiloro niki aku njaluk ganti rugi. Nah, ganti rugi Pak, bayaren Pak. Kudune diganti rugi wong ning awak lara kabeh lho, suntik paling ora kuwi. Oke. Ganti rugine. Heeh. Ganti rugine. Kowe mengko nek jagong ora usah nyumbang. Wah, pat. Pat. Wong ora arep jagong. Padahal bacut nyamplop telung. Ta ya, Bu. Kon kon mangan sak wareke. Piye iki? Piye, Pak? Iki, Pak. Nah, iki rehning kang laku Cidra Putra Nata Ngestina. Nah, anak ratu lho, aja sembrono anak ratu. Anak ratu. Iya, ratu dadi maling. Sing sing kandha anak petik ya sapa? Sampeyan laku Cidra mboten teng telatahe sampeyan dhewe niku nggih kleru gedhe, Gus. Nah. Sampeyan niku laku Cidra kok teng nggih omahe kawula niku napa Ngestina mboten enten wong sugih-sugih sing mangoten kene niku wae. Kula pengen golek bojo. Golek bojo rak sing murwat kalih derajat pangkat. Pripun tak goleke pripun? Goleke mengke jam 7 bengi. Ngendi mok Kang? Heh, ngendi? Ah, sing klitah-klitih ngono. Brono truk, truk. Piye? Pengadilane piye? Lakune pengadilan iki kudu lumaku kaya ning buluk ketiga. Bener. Ngene mok, mok, mok. Kon udahe mok. Wis aja. Kon udah giring wong pirang-pirang mok. Eh, mesake. Kok mesake? Ya wis. Kudu tatanan hukum ana kene. Ya wis. Liwat kejem tet nganggo pengadilan ning buluk ketiga. Pengadilan ana buluk ketiga. Nah, saiki bab anakku Nolowati karo Plengkung. Anake Petro. Bae ya kudu anu. Bagian ya tetep lumaku. Ora ngono. Wong uleme wis ditepake kaya dina kang wis rinantam sak durunge. Ah dina apa kuwi, Tole? Selasa Kliwon. Selasa Kliwon. Hmm. Kaya geblake mbahne. Mula panen dosa kalah. Geblake mbahne. Terus aku cola ya. Kosek, kosek to. Aku gak mantu kok ngeculke. Aku gak ngiram-ngiram kok. Dibleh. Eske gandeng saiki wis kelakon, apa-apa wis kebuka. Reh ning kabeh wis binuka wewadine padhang perkarane. Ya. Eh, ayo lerem sawetara ngono. Oh ya. Yo. Ayo, karo kelakon dadi manten. Ya.